Kagule. Ya siji. Kang terera siji ya. Lah justru kuwi aja dandane wah luwes seneng kok padha ya. Ora saya. Ngepreng kudu om do. Apa? Tapi iya. Sing kuwi. Timbang tangan. Ana sing jusna. Sing kok. Kanggo Bluetooth ya. Kanggo neng. Angkat tangan. Ya, angkat tangan. Lah kuwi berangkat ya. Oh,